Nanti meong nih. Oh. Meong. Ada bubuk meongnya bubuk. Ayo. Ayo dia manut toh kucing iki. Ayo. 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 Kita sapa kucing kuwi? Saya bahasa sik anak loko. Walah. Ayo manut. Apa? Bilengke tak dalah sih. Ah, iya, isin juga lah ya. Apa? Beras toh. Ayo kan bilengke nang iki bilengke sak. Tidak tak jarak 20 kilo. Ayo nggo fitrah lho aku ya ra duwe. Tak jak aku yo kan saya entuk wingi sewutuh tak kene sepadah. Sing dhewe tak dheran duwe. Ana liwat tak. Ana 15 kilo. Piro? Piro? Mbak Sipa? Hah? Bu, aku rong nempur aku. Aku mau ngira gilengke wingi iki sak kol ning rong nempur. Lah sik ngomah ora. Aing kok iki gak gilengke nang. Ini ke sak kol. Nek ki argone ndi Bu namung digong. Balik kene sawah meneh. Ganti kae lho ning giling. Balik kene sawah meneh. Wah, kepanane panen. Nggo mulai kuwi terong iso. Wah, banget ya le panen. Ayo balik ke mbok yo. Ya alhamdulillah to, hasil panene iso metu. Apa dong liane dorang. Ndang ya tenan. Ora kok tak negara tantri kok ngono syuting Kuwi kaset, Bang. Kaset. Ndi? Muat. Ya api-api lho, ning ngiring kulon sing apa? Iki ngene iki. Api-api tenan ngono kuwi. Oh, tan bakal kuwi. Lah iya. Wah, wis satu wadah semburat kuning-kuning. Arung enak sing akhir Mekah. Sing kuwi arang-arang sing wetan lemu-lemu ta lah. Ya mbati tuh tangane unik wae. Ora digawan apa-apa, Je. Ora digawan apa wis wiji, Je. Ana kok sanget nanduri ya ora anu gak. Enggak ngopo-ngopo sih sangat. Tak dhewe tinggal kelalong le tandur. Kadang ora kae, ora sabun sayang kae. Ayo kae Ngono iki nak berang rata. Lor dhewe tak.